Matur nuwun Mbak Yu Ajeng Siti Rokhayah ingkang sampun maosaken ayat-ayat suci Al-Qur'an. Mugi-mugi saged mahanani kawilujengan karaharjan wekasantosan tumantuk ingkang menggugati keluarga agung saking Sri Katon kaki temanten sumrambah sedaya para tamu kagung putri. Amin. Allahumma amin. Upacara lepas bujang kawiwitan boten saged kasembadan nggenipun wiwiti tasakuran prasajan wonten kala menika menawi boten pun senguyung para abdi dalem kadang sinoman mekar abadi kang dipun pangarsani Bapak Huri. Pak Huri kang pundi Pak? Panjenengan sinomane pundi Pak? Siap-siap semua nggih. Nggih baris gugur gunung. Ayo Ki. Abadi paguyuban sinau ingkang dipun pangarasani Bapak Huri lumaksana baris huruf runtut teng sarwa paput raya nyambut gawe ayo kanca ngayahi karyane praja kena gugur gunung tandang gawe sayo rukun bebarengan ro kancane lilalang lagawa kanggo moyane negara suci sayo maju papat diulang-ulang mesti garapune holokis baris holokis baris holokis baris holokis baris rampung Jawa Tasto kalajengaken potret sedak tineta monggo dipun foto Pak Huri wonten tengah-tengah Pak Huri mujudaken Bapak Herdi Sregep Trawuh sing sapa Peter Trawuh bakal antuk wahyu wasitane Allah Bapak royong nyambut gawe ayo kanca ngayahi karyane praja kena gugur gunung tandang gawe sayo rukun bebarengan ro kancane lilolan lagawa kanggo moyane negara suci sayo maju papat diulang-ulang mesti garapune holokis kontol baris bisa kas majuke holokis kontol baris holokis kontol baris holokis kontol baris bombonge kayut Bapak Herdi besasatan kena sinetro ing woro Pak Herdi genipun ngetos pitulus kasatran karsanipun pun sengkuyung abdi dalam sinoman saking mekar abadi Satong royong nyambut gawe ayo kanca ngayahi karyane praja kena gugur gunung tandang gawe sayo rukun bebarengan ro kancane lilalang lagawa kanggo moyane negara suci sayo maju papat diulang-ulang mesti garapune holokis kontol baris holokis kontol baris holokis kontol baris holokis kontol baris
Holobis kontur baris, holobis kontur baris, holobis kontur baris, holobis kontur baris. Gong mundi ki gongmu ki legong mundi saben dina mung lamun barang ki barang angen-angen marang Kurnia Dewi nadya urip bebarengan bablas ke Mas Heri piye to kok bablas ke iki yo lagu tembang ning mengku Surasa Mas ngandani nedya urip bebarengan lho Mas Pak Demu lo takon ngene bablas bunga susah dilakoni bojomu ya cek kaya Mas jadi bunga susah kudu mbok lakoni lho Mas wiwit ning Walikupon rekosomu aku ya roh cilikamu cilik aku ya ngerti dhewe rasa buka rahasia apa tek ojo pegatan lo ya aku ngandani kene yo ngandani kono apa tega lan pun kakang cintaku ra bisa lali para tamu kakung putri, para pepunden, para bini sepuh ingkang berbudi bawa laksana padaning Sukowari kalengga menika bombongi nala bebardi lan garwa bebasan tan kena jenitra ngukara sak sampunipun abdi dalem Sinoman Widayaka Juruladi saking pakempal wonten ing paguyuban Mekar Abadi ingkang dipun pangarsani Bapak Uri Jawa Tasta salaman mujudaken Pak Hardi sregep Serawung sing sapa pinter Serawung bakal antuk wahyu waskitaning Allah nyatanipun tasakuran trimen prasajan pun sengkuyung para tamu kabeh riasipun Ibu Ayu Kusumawardani dalange ora clemen-clemen koncone Mas Heri lho piye to kandhane ing mangka tedhak pinetha daya kawiwitan foto keluarga agung saking Sri Katon riyen sinten-sinten menika mboten dipun serat kira-kira kok Sri Katon ditulis ora Mas Heri fotone daftar foto ditulis ki bojomu sing ndi Mas oh gak melu ah tenane ngopeh parcum power penyanyi ngaku ora nek bojone ngono keluarga agung saking temanten kakung rumiyin keluarga saking Sri Katon monggo sinten-sinten mboten dipun serat sedaya kemawon menika santai acaripun foto-foto mungkin namung pangyu bagya bar niku mengke foto mulih terus doa ngoten napa mboten pokoke pun iki simpel mawon wong dalange wis ora bayaran lho ndang cepet-cepetan kemawon keluarga agung saking temanten kakung Mas Heri sedaya kemawon sinten-sinten ingkang kapara ngayun kala mboten dipun serat sedaya ugi keluarga temanten putri nggih mboten dipun serat Pak Hardi lali tulisane mangke sedaya kemawon Pak Hardi keluarga agung temanten putri saking mriki sedaya kemawon kasuwun foto nggih Pak Hardi foto niku nah nika le nah sedaya kemawon Bapak Ibu among tamu among kardi Pak De Bude Bulik Mbah Kakung Mbah Putri Mbah Edok monggo kasuwun foto nanjake penyanyi mumpung pelok barang aku golek penyanyi sing lewomu bunder sing iki mumpung barang kaya
dadi ati pelok barang. Aku rawani garape awakmu jane wis diweling nek petuk garap meno digak aku. Sungkan aku. Mangga, Dik. Piye, Pak? Sungkan piye? Ngadeg. Ngadeg. Oh, ngoke. Ngadeg tok. Iya. Lenggone. Yuk, ngadeg karo nyanyi ya, Dik. Iki janten anak ngono kuwi lho. Saiki aku ora tau petuk nang Wali Kukun tak ngat keneng ndi. Lah ning endi? Tilasaku keneng ndi. Dimakne basa petuk karo nek oh alah ya wis ya prapopo. Mangga. Monggo keluarga agung kemanten Kakung, keluarga saking Sri Katon kula suwun Panjing Sasana Putu. Mas Heri, monggo Mas kajun foto. Mbak Ayu, bapak-bapak, bapak ibu saking Sri Katon monggo kajun foto ringin. Joki aja mbok enggak-enggokku ya Ki. Suminem monggo saking Sri Katon kajun foto. Jenengmu kae sapa Dik lali aku? Ngono jare telasane kok ya lali to. Lah nggak tilasane bar langsung mbok tinggalno lho Dik. Mutia Kang Mas. Urung sempat kene apa-apa lho wis entuk liyon lah. Monggo Tia. Blaste diaduk ke kedicaya poke monggo Avanza
keluarga saking Srikaton monggo kasuwun foto mangke rampung menika keluarga temanten putri keluarga saking Pak Hardi Bu Sutini saking babatan Giri Harjo Ngrambe monggo ki mangke kasuwun foto monggo diajeng Tia. Yogyaniro monggo saking Srikaton dipun ratakake foto Mas Heri foto pora engko foto karo aku Mas monggo mbok lebokke nang YouTube kok kondang aku anggar ditekoki pripun kabare Wali Kukun isin aku nang paron ndek ngetekoki pripun Pak wis aja diomong lah aku yo ngono Wali Kukun iki aku ki elek aku Kang para prajurit lamun bisa sira anulado cari tane handeli sang Prabu Sosrobawu heng maes pati kang ginelong tripra kara guna kaya urune kang denan tepi nuhun netraku sak lagu neh ki mau bar sing pojok kene ujung kene saiki genten sing kene anggete ki pumpung barang apa kalulut ya monggo kayung yun ya kena jenang gula ya kena ndang yu bayu ngatek iki aku ki dalang tuweke niki lalen penyanyi barawor niki lho sesuk ditekok Mas Heri ndek ngawur sapa lali aku ngene iki patut dicontoh nek dalang rapal penyanyi niki berarti gak nate selingkuh napa nggih ngoten pisan karo Tia lho wis bar tinggal lunga selingkuh ora karo penyanyi kok karo Tia dadi akeh penyanyi lho Pak lah nang kene penyanyi nang Wali Kukun ora ben ayo Dek jenang gula ya monggo keluarga agung saking Pak Hardi menawi dereng foto kasuwun foto Pak Hardi sedaya mong tamu keluarga agung saking temanten putri saiki Pak ayo saiki kenalan sih jenengmu sapa nomor HP ndek wingi kula pun teng mriki kok wis nang kene ampun dandane ya ngono kuwi mboten ndek iki rok mini lah nek rok mini jenenge sapa saiki nang ngene iki jenenge sapa nggih nomor HP piro genahe matine kapan di bawah sini enten napa enggak nek niku mboten ngertos kontrake kalih ayo Dek nalika
soleh yen atiku ngrasa pake ku tenang apa ora aku tansani kirani nanging Dok rene lho wong ayu ngene lho kaya ngene rasane wong kayuyo rena wengi mong tansah piye yayi gedene nggonku karsmaran aning omah rasa nona eling tewas eten datang kesempatan monggo diajak foto rumiyin nggih monggo nalika ingsun ketemu mring sliramu Yono ayu kumantelana netraku kowe tansah mesem sarta guyu piye diajeng wulan kaya ngene rasane wong kayuyo rena wengi mong tansah lamun diajeng diajeng iki mesem tenanan apa ora to karo aku ngono ki lho ya wis kowe kok bunder kaya ngene to dik pek padha karo mantene ngene iki lho Mas Heri dalang nek awet enom ngene iki nang kono gandrung karo kono nggih gandeng konoe kuru-kuru aku golek sing luwih kuru kuru napa kurukan daging nggih mangke sedaya para kadang-kadang sinoman-sinoman kasun foto keluarga temanten putri ugi monggo kasun foto monggo Yayi gedene sepira Yayi pokok sakmene lho nggih tiyang iki ora sakmene mo sakku nah gedene nggonku
Matur nuwun Dik Wulan, lenggah kanthi sak merdikaning kayun, medhuk sithik pelok 6 yayi, juki tintinge pelok 6. Engko dipalarke sing nyamleng dandang gula. Palarke ya Ki, juki krungu ra. Tanggapan tangga dhewe rada-rada gak patek krungu. Para tamu kakung putri tan karasa tan ganyono sampun tungkap titi wanci kirap monggo sepisan. Menika sampun tabuh 11 kirang seprapat sinambi nyrantu kira pokok kalih mangke tanggap wacana pangayu bagya. Ibu Ayu Kusumawardhani menika rucat busana rumiyin mangke ngrasuk busana kapangeranan awit menika mangke nggenipun rucat busana nggih radi sawetawis awit jaman sak menika pokok prias penganten iki kudu ngikuti zaman Mas Heri. Nek ra ngikuti zaman gak payu. Dalang manten ya ngono kudu ngiso ngikuti zaman. Aja mok ganteng etok ning ilmune ya kudu mumpune. Aja kaya kancamu. Adikmu nih kanca adikmu. Nek mbuh saiki kabare piye Bu ya? Monggo Bu Ayu Kusumawardhani menika setunggal jepretan utawi kalih sak sampun dipun paos fotonipun mangke temanten kakung putri kepareng rucat busana ngrasuk busana kapangeranan. Ing mongko mangke sawetahipun kalajenganipun kirap mongko kalih. Ikraripun panjenenganipun Bapak Hardis lan garwa. Tintinge pelok 6 Mas. Sepira? Dipalarke sing nyamleng. Mbah Suhadi ken manggut pujangganing payuan. Mbah Hadi mawon dibadi. Rabu lagi Monggo Bu Ayu. Dina kang Bapak Hardi sekalian garwa sampun lebda engkar yane jam kobolaken putri nipun senong asmo Apriana Kurnia Bagus Ardian Rifki Ade Saputra Ijil saking Sri Katon Rambi sampun pinargya pinaringan berkah rahmating wahawidi bablaske mentaraman Mas Juki nek iso satemah bagya
dia cepur boning rumah Risa sajalan ape wae yai ngadeke mumpung bendaramu agek rucat busana Mahan diajeng pripun Kang Mas ya jenengmu sapa nggih dalem simpah Cinta nggih cinta becek malah ayune koyo ngene malah gede Pak ngadeg kene wong ayu kok penyanyi ngadeg lho Mas Heri sok kok nyoba ngepit kodhok yai dalem garwanipun kakang sing ndak tresnani wong ayu saiki kok awakmu lah moncrot-moncrot kayak tomat bosok nggih cinta kok bosok to Pak iki mumpung bendaramu jek rusak busana keprabon jan tamune Pak Hardi banyu mili wujudke pinter srawung tenang ayo lelipur sawetara yai gawekno tembang-tembang sing apa kira-kira matuk kanggo para tamu diajeng Sinta pripun Kang anakku karo kowe kae mbok openi apa ora alah Sinta era nek ndase ya era anak dasi Mas Heri mengke saka Srikaton anak sing kira-kira nyumbang lagu pura Mas nek jenengan genah ra iso nembang nek jenengan Pak Min kok bareng kok Pak Min niki sios napa mboten Pak iya mau Kang Mas saiki male Pak iki jan jenengan lo nggodho mriko mripatmu iki katarakmu katarak piye to dalang cek bocah nom kaya ngene kok dalang cek bocah celuk Pak cah edan itu ngene iki lho Mas dalang tuwek ning los sing niki didandanke mbuyak sing penting kan ra edan lah aku ya dikatarak-katarakne kok sing penting kan gak mlebu tahanan ya nek aku ora trimo mlebu lho Pak among trimo duwe anak sitok rene ndase kono ora mbok openi ya iya tembange apa manut karo kowe Sin engko bar kowe engko Pak sapa mau Pak Min Hei Sin, Clara betah aku. Aku angger nyawang awakmu kuwi jan kaya-kaya. Kaya-kaya. Anu Mas, Entang Sin. Clara betah lho aku. apa ya Mas? Sak dudulmu lah Mas. Sak dudulmu sing penting aku iso kira iso. Nek Juki ki agar dudul kadang-kadang gak iso padha aku. Iso ndek iki wis tak warai, Pak. Hah? Wis tak warai. Ndek mben kena tiae menggok. Ning ya ora ketuk. Mergo aku gede. Dumateng sedaya para tamu kakung putri ingkang katemben rawuh ngaturaken wilujeng rawuh. Saat sampunipun Jawa Tasda Kamengku Gati, para bapak ibu among tamu monggo nun kepareng laju manjing sasana palegahan. Oh
sayangku Sinta. Eluh. Aku mumpung peto ya tak sayang-sayang Ode. Jenengan Kowe ra kelingan apa? jaman aku jek nom dhisik po. Jaman teng Brangler nika kula dandan kula ganti kelambi. Pak, celoloki Pak nggawa HP. Neng asem tengah alas rong enek listrik. Dandan ora mundak ayo Nah, macam nggih. kaya kethek. Lo kena langes, Metu-metuan ya Pak. kena langes semprong. Tanggapan yang tengah alas Mas. Jaman Sinta cek perawan. Nggih, niki nggih cek perawan lho Pak. Tang-tang. Pelaku wis genah kebrojol 5. Ayo Dek, tetep Dek. Dadaku sumar rasa apa pancen tega mbok balung janur kariku sangat berkuat dan punya. Matur nuwun ya Cik Sinta. Yes, Mbah Nun, Pak. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton pawrata. Menika abdi dalam Surman Widaya Kojuradi saking Mekempal Mekar Abadi atur pambujo krami kawiwitan sinareng pambujo krami wonten kalengga menika panjenenganipun Bapak Hardi Saripit Garwa kepareng nglantasaken babaring sedya udari gontot tanggap wacana pangayu bagus sugeng rawuh katur dumateng Dupro tamu wontenipun kas dumatur priyangga katur dumateng pepundhen kula Bapak Samsul ingkang kepareng nglantasaken babaring sedya udari gondo sinarengan para abdi dalam sinoman atur pambujo krami kang sepisanan ewasana katur dumateng Bapak Samsul kepareng umat saking sasana palenggan panjing sasana pinanci kinan nglantasaken tanggap wacana pangayu bagya Metara Manca monggo Bapak Samsul Bapak Hardi boten kas dumatur priyangga panjenengan menapa tunggakan terus sasana sabda sasana menawi konco kali katur Bapak Samsul Winantu sagawing karahayun Purwa widodara rahayun ing atur Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amit pasang kalimat tapi ilo-ilo dina sinabena ing ilo duni Tidbenah tulak sarik dumawaing tawang towang linepato saking siku dendaring Gusti lepat diagung pangaksami. Hamid kawula kumawantun marak wonten ngarsa jengandika sami. Bet-betipun kawula ngemban dawuh timbalan saking penyanipun kadang kula werda kadang kula sepuh Raka Mas Hardi sagotrah kula wangsa. Kawula ing ngriki piniji kinen hangaturaken pambehake harja yuwana basuki. Tabung saderengipun langkung win sembodun kawula dherekaken manengku puja hastawa puji hastuti kunjuk dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Gusti ingkang Maha Wikan, Gusti ingkang Maha Asih, datan pilih kasih. Gusti ingkang Maha Mirah dumateng sedaya titah katitik. Wonten ing ari kalanggan punika kawula dalasan jengandika sami kepareng rawuh makempal jumurung karasa. Hangestreni dauping kaki tempaten jauhin tempaten kandinis kolo salawat jauh salam gikunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo sapangatipun wiwit ing donya ngantos benjang ing yaumul kiamah amin Allahumma amin. Dumateng para bringgah kakung putri ingkang dahat sinubaya pakurmatan sepisan kawula ngaturaken sugeng rawuh saha sugeng lenggah ugi kawula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng karawan panjenengan sami
ingkang sampun kersa nisihaken wekdal saperlu nuhoni atur undangan kawula ing pangajap arsa hangestreni utawi kasuwun doa restu panjenengan sami anggen kawula anggadhahi hajat inggih punika ngentas 17 putra putri kula ingkang nami Afrina ingkang kepareng kajatuh krama kalian Ki Bagus Aradian kanthi lulus berbeda niskala jagad ingkang angga kalihipun kawula mawantu-wantu nyuwun lumuturing sih pangapunten ingkang tanpa upami dumateng pambantu panjenengan sami ingkang arupi Bondo Prabeo ugi sedaya kala wau sageta dados amal kesainan panjenengan sami kawula boten saged ambales mugi-mugi Gusti ingkang Maha Kuwaos ingkang paring piwales dumateng sih kadarman panjenengan sami ugi ingkang salajengipun kawula nyuwun lumuturing sih pangapunten awit anggen kawula anggadhe hajat menika sampun tebih sampun rinancang rinumpaka kanik-nik kanthi daki-daki parandene namung kados mekaten kasunyatanipun sepisan malih kawula nyuwun lumuturing sih pangapunten ingkang tanpa pepindhan ugi semanten anggen kawula ngaturaken atur pambagarja Yuwana Basuki dumateng karawan panjenengan sami hamba bilih anggen kawula matur wonten kirang suhipun basa ingkang katula-tula awit kawula jejering titah sakwantah tebih saking kasampurnan cinaket dhateng kalepatan sepisan malih kawula nyuwun lumuturing sih pangapunten ing akhiripun billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh duhun duhun atus sebah nuwun Bapak Samsul kanthi wijang wijiling wicara yayah ulang tumanggal kumandhok ing sabdos keng panjenengan Bapak Hardis lan Garuha mengaturaken agung panuwun keng tanpa pindhah sedaya para tamu kala ngaturaken sugeng ngedhapi pasugatan keng sampun semadya kanthi sak merdekaning kayon seksamaning budi miwah karsa dedem tidem perbawaning ratri sasodara wis manjer kawuryan tan kuciwa nise manggap srenaten dalu sinewaka sang yuwa pradase aglar ning cakra ngelangut prandene paksa kebegan begekekukekukek bel-bel tak dilitoki duki ki
rungokno iki pakmu ngomong karo kowe iki nggih iki mbahmu sepuh Mbah Suhadi iki mau ki nyawer rokok rong adah siji nggo bapak Surya siji nggo sing ngendang Surya tukang sone dada ning ora apa-apa saya tresnane mbahmu Suhadi marang kowe kabeh grupmu Avanza ki mobil tercepat di dunia tak selip ketok neh Avanza neh nyelip aku tak selip okeh men to Avanza tegese ki mobil termurah nih turutono pamundutane mbahmu Anang Mbah Suhadi pujangga saka klethekan wis siji lagune Karangkates loro Kacu Kuning telu Gubuk Asmara aja leren pokoke terus lah gubuke wis tak bruke lho Mbah goyang-yangan cah Sri Katon turutono penyaingine sing pundi Mbah Hadi manut sing cek rong Jawa duit nah iki diapusi kena ndelok kalah ketok iki ketok jik polos Mas pikir sing abang pripun kula pun Jawa duit iki jik polos Mas Heri angger jik polos iki gampang hapus-hapusane diapusi ngene Dik wah mula yo nang tahanan aja ditiru ngono kuwi Lenje gawe iki lagune Karangkates terus Kacu Kuning Gubuk Asmara nggih paringi gluduk asmara mawon iki Gubuk Asmara riyen Mbah Suhadi oke nggih Mbah wes jan joget aku isin aku sing karo tiyang tandane perawan ki ngono ya Dek
engko upama Dimetre iso ora Ki Mas Juki Dimetre kacu kuning utawa karang kates saged ira sih. iso kok metren ya nduk wis kadung munggah niki Mbah Suhadi ki pokoke mau medun Ngonten. lho ketoke iki piyai udel munggah iki ketoke sepuh Tapi padha dalange niki udel munggah no tuwek Mas Heri lagi lah tapi nek udel medun duwe anak nah ya aku piyawi to sing ngerti cilik aku ku lho sing nomor 5 ngerti dhewe to anakku sing nomor 5 wah kowe iki ketoke ngebleng to ya iki ya ngebleng luwe ya monggo Den kula lenggah malih ya Katur dumateng pepindhit kula Eyang Suhadi pambudat panjenengan menika pun lanjut wilayah dadi gubuk asmara saiki mau gendan apa Dik iki kacu kuning apa karang kates ya raketang separo karang kates ke kacu kuning umum Dimetre kacu kuning berarti pamundutan telu wis terturuti kok nek gak dituruti Mbah Hadi ngerti dhewe to oh mesti awakmu kok langsung lho Mbah Hadi rogo-rogo ya Dik ilang musra saiki ana ganti tanpa pamit teko nyulayani janji swara foto keluarga mereka yang rampung keluarga teman putri keluarga teman Agung mau kasus foto
lanjut Yayi. Matur nuwun pamundutan saking Yang Pujangga Yang Suhadi sampun ditelaksana rampung samenika wekdalipun tasih wonten sedasa menit malih wonten para tamu kakung putri para pemuda tetep lenggah sawetawis wonten kalengga menika sinambing nyerantu para abdi dalam Sinoman Widayaka Juruladi Pambuja Kramegeng pungkasan monggo Mbah Min kasuwun dana suwanten panjenengan mugi-mugi berkahi datang teman-teman kekalih potretipun monggo dipun lanjut ngantos rampung ing dereng foto monggo Mbah Min saking Sri Katon kasuwun dana suwantenipun rampung menika mangke hastungkara waosan doa pratandha bahagian titi laksana rampung monggo Mbah Min pundi Mas Heri Mbah Min monggo Pak Min Mbah Min kepareng dana suwanten. Oh Pak Min Ngawi. Oh Pak Min saking Ngawi. Pundi Pak Min Ngawi dana swanten. Nah. Rampung Pak Min Ngawi dana swanten, mangke tetep lenggah mungkasi pahargyan kanthi hastungkara waosan doa nggih. Monggo Pak Min. Ya. Mantap napa nginggil iki? Pun nderek panjenengan ten nginggil nggih monggo. Ndak wonge pendek ya. Nah. Ngawine pundi Pak Min? Pun Baturi salah satu. Loro Asmara nggih. Roro Asmara Pak Min. Nggih. Nggih, ngawine pundi Pak Min? Karangasri. Karangasri wo cedake Mbak Asih. Tapi asli nggih Sri Katon. Cedake Mbak Asih. Oh nggih. Lah kula Pak Li'e niki. Nggih. Pak Cilik Asih sakniki kagem Rambe pindah ten Ngawi Karangasri. Tenanan aku ki Pak Li'e Asih ya asliku Ngrambe Mas Heri. Biasa. Neng Wali Kukon kan ditemu Pak Sukiyo. Nenek wong ayu didaku-daku niku biasa. Saestu nggih Pak kula mboten ngapusi ya. Darah senine iki kula Asih anak kula. Wis kuwi tok liyane iki wis pedagang. Mangga Pak Min. Wah, milih sing bunder. Jan ngene iki nek tak condro kaya angka 00. Apik to? 00. Niki sampun foto dereng Pak, sampun. Oh sampun ya alhamdulillah. Nggih. Aduh wong ayu Ayo nalikane sepisan ketemu aneh kono kae
Masuk. Oh, masuk. Masuk. Nggih. Monggo Pak Min. Aku keluarga monggo pun rampungaken sesewaten wekdal sawetawis Dibatas sedaya protamu katembet rawuh kangaturaken wilujeng rawuh Musuh kita akan jadi penenggahkan kisah berarti kami kayun Aduh wong ayu nalikane sepisan ketemu aneh kono kae kawan-kawan lele oper ya monggo Pak Min Gusti tansah rena dadi srana usah telur asmara pokoknya karek tutup monggo Pak Min monggo lanjut Pak J. Aku matur sembah nuwun Pak Min saking Karangasri mugi-mugi saged nuju trana dumateng sedaya para tamu Kakung Putri para tamu Kakung Putri mungkasi pahargyan hastungkara waosan doa ing mongko katur dumateng Eyang Suhadi monggo Mbah Suhadi kepareng manjingi waosan doa sedaya para tamu kita lenggah monggo pakai kasuwun berkahipun kanthi waosan amin sareng-sareng genipun Eyang Suhadi ngimami waosan doa wekdal sak cekapipun monggo Eyang Suhadi kula aturaken hastungkara waosan doa kawiwitan Nun sewu amin panjenengan kula suwun muga arti sak anak bojone kula sampean kabeh oleh kanugrahane Allah diwaring umur panjang didone sangka bilahi lahir batin bilahi rohani bae jasmani bilahi saking tanah wetan tanah lar tanah kidul saking ngadap saking inggil namung Allah emang ngertosi latiful khairun Allah kasuwun mugi sak sampunipun kantun mangke ayem tentrem ganggas waras margi tumuju dateng pundi kemawon semilak padang terawangan pikantuk ridane Allah pikantuk safangate milih Nabi Adam Ibrahim Muhammad sedaya nabi-nabi jamil anbiya wal mursalin Syekh Abdul Qadir lan ingkang cikal bakal dusun babatan mriki saha cikal bakal dusun bapake Mas nganten kakung ngaten nggih Mbak ngaten Mbah diamini aja ne HP wae nggih gen anu sampainya ge timur dawa sampean gak tawahi persen apa-apa nek arep gawe langgar utawa bangun omah yang buret yang klethekan tak ewangi ngaten
nggih Mas ya. Ngaten. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu syahidin Allahu hadirin. Allahu syahidin Allahu hadirin bi haqi kalimati thayyibati la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahu latiful khabir. Allahu latiful kabur. Allahu latiful mabrur. Allahu latiful mabrur. Wa ja'ana bainim sadang wa minhu sadang. Wa husainahu mulai besrun. Wa qul ja'al wa zaqul batil inal batila kana zauqa wa nunazilu minal qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidu dzalimina illa khasara. Allahumma ta'lamu sirri wa alaniyati waqbil ma'dirati wa dzil hajati fa innaka ta'lamu man nufi wa man ulin wa man yafa'al Allah min syai'in ma firati wa ma bala bisama. Subhanal malikil kudus subhun kudus rabbuna ya rabbul malaikati waruh. Allah mengafung karim tuhibul ngafa fa'fuhana ya karim. Ridho kanusan ya Allah mugi hardi sak anak brayati sedaya pamundangan sedayanipun jenengan paringi umur panjang rezeki halalan thayyiban kados dikir Nabi Ibrahim wonten air zam-zam boten terlasipun. Ridho pangasun ya Allah margi kateng jateng pundi semilak padang terawangan pikantuk umur panjang pikantuk ridane Allah pikantuk tawasul donghaipun para ahli ingkang nderek rawuh niki sedaya ya Allah. Robana ini askantu min duriyati biwati wiri disarngin nginda baitikal muharram. Robana alikum sholata faj'al afidata minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Ridho pangasun ya Allah diarti sakuban sedayanipun tamu undangan sedayanipun panjenengan pariji kados dene sok-sokane air zam-zam boten wonten tulasipun barokah Allah dumateng para ahli sedayanipun ngantos dugi sakniki. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin amin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Purwa Madya Wusana pahargyan tasakuran prasajan nulisne sekala tanpanggih pambengan sekara-kara dhumateng Ibu Ayu Kusuma Wardani sawetawis temanten kasuwun jengkar sawetawis mangke asung pangkurmatan dhateng lekasing para tamu kakung putri ingkang kepareng kundur. Wondene kula minangka pengendali para juru panata para monggo pahargyan prasajan kita tutup sareng-sareng kanthi waosan hamdalah sarengan alhamdulillahi rabbil alamin. Kula minangka pengendali para juru panata para nggih kula sak kanca manem Bromo wonten kalenggahan menika wonten tuna dungkaping atur basa ingkang kalantur-lantur katula-tula katali ugi diagung pangaksami sugeng tindak sugeng kondur miskala dumugi dalem priyangga akhirul kalam billahi taufik wal hidayah waridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam penutup saking Alfansa Musik. Katur dua keluarga besar temanten putra putri yang belum foto nanti dimohon jangan pulang dulu, dipersilakan nanti untuk melanjutkan foto bersama temanten berdua. Terima kasih.